Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqsudu min dzikrillahi ta'ala. Maksud saking zikir kalian Allah. Maksudnya zikir kita eling maca kalimat thayyibah. Berarti nek pun tingali zikir niku enten maksud, enten tujuan. Nah ya wujude oleh wong mau sebab dene nglakoni zikir sesuai kalian penjelasan wonten setunggal hadis perintah Gusti Rasul kurmanya saya iman jadi itu imankum bikasrati tauhid ilallah nganyar-nganyari sira kabeh kanthi imane wujude nganyar-nganyari iman ngakeh-ngakelkan kalimat thayyibah. Dan iki sasarane sehingga untuk mengevaluasi wujude wong sing padha zikir bau kudune wong mau bener-bener oleh netepi zikir maring Gusti Allah supaya benar-benar menilai hasil daripada oleh lakon zikir ya. Sebab wong zikir itu mau untuk mencapai peningkatan iman. Mulanya ada istilah maqamul zikri. Nah, tingkatan sehingga sejalan wong zikir kalau mau memperbarui, memperkuat, boleh dikatakan muat apa memperbarui supaya barang sing anyar. Wah, nah. Jadi kudu dinilai, dievaluasi, ini dikira nambah iman apa ora. Kudu koyo iku. Aja pun asal dilakoni, tapi boten mengevaluasi apa. Monggo cepet ambil purwaton nglakoni niku efeknya aja ngomongnya kaya niku bisa terjadi fatal. Priben sih dan yang tinggalnya pada baik, artinya pada baik. Niki lugu-lugunya nek dipuntingali dari segi ilmu tauhid, dia ngomong wong dikir karo ora dikir padha. Niki wis genah kantor harus beda. Sebab apa? Wujud wong oleh sing ngaku iman niki pengakuane bisa jadi sebab mempengaruhi sapa omongan mau. Pada banyak wong zikir karo ora zikir pada baik, pada wong iman karo ora iman pada baik. Kedengar nang wong iman karo baik padha nyatane karo iman ya subuh-subuh. Iku yang tentu belakang. Waktu ini berkembang. Lagi sih membahayakan itu. Mulanya aja dianggap sepele, aja dianggap enteng, aja dianggap orang perlu lebih jauh. Jadi orang kayak awam itu kan tiru-tiru. Nah, mulanya ulama-ulama salaf niku hati-hati. Riyen zaman kalau kiai sepuh niku memberikan suatu fatwa penesin nama macam toreko. Dan ini sebab apa? Boten putra omongan itu salah atau benar. Sebab saking oleh khawatir mbok menawa oleh alat toreko niku boten pada diemoni. Sehingga berbahaya. Bahaya sing lebih fatal niku orang kandhet
oleh pikir ngakune wis lakoni tapi nyatane ora perubahan. Niku nek kembali perlu maksud zikir Allah. Dari sejak mulai karena istilah al-aslu dzikri lan asli nek dasar oleh zikir al-halawatu yaitu lezat ya wa taladzudu nikmat enak. Sedangkan niki mau kudu evaluasi asline wong zikir itu enak nikmat, tapi nek kula pandang ngukur awake kita wong lakoni zikir wis at-taladzudu wal halawatu lane. Kadang-kadang kayak suka males dan seterusnya ya. Nikmat kayak orang senang nembak. Apa senang nembak nambinggo mesti kembang. Nah ini antara gambaran contoh-contoh oleh kula panjenengan zikir yang seperti apa. Zikir yang mampu untuk bisa menjadikan imannya tambah kuat. Nah ini prinsipnya mau. Sehingga yang mau imannya kuat mempengaruhi maring mau. Apa pengaruhnya? Dari Anas kembali tahu para mursyid guru-guru toreko. Al-dzikru lidzakiha. Zikir iku balik maring mau. Buahe labete maring mau sing zikir. Labete wong zikir, buahe wong zikir. Niku sing sedaya dibutuhna manusia. Sebab zikir sing kula panjenengan lakoni apa wujude, zikir sing enten gurune. Wal ahdhu an syekhin sahih. Boten sembarang zikir dalam pengertian zikir pada dari Allah, tapi yang lain dia oleh zikir niku harmoni. Itu akan ucap jadi jemput sapa oleh mau sejarah yang lakoni maca zikir ningali saking Quran niku pengucapan omongan ucapan kalimat thayyibah bacane pada mung beda asale nyong lakoni zikir sebab karepe dhewe ngaku aku yang pangerane Allah. Kaya niku. Dadi nek wis ngaku aku tok pengakuan sing kaya niku wau Gusti Allah niku ngaturaken petunjuk. Nang Quran niki kula wangsuli penjelasan sing lengkap. Emen aja kalen. Jadi setiap minggu metu maksudnya kula yakin niki ngomong tapi mau metu ge kalen. Tapi setan pinter, maning-maning nerang kaya burung wis iku. Sebab dia pak jujur. Ana wong ngomong mari bolak-balik doline nyatane wis pinter, saya koreksi. Sebab ana siji penjelasan Al-Qur'an, ya. Kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Jadi Gusti Allah di Quran pernah jangan ngomong iman, ngomong Islam. Walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Wong sing ngucap ingsun iman niku dicacat dari aja ngomong iman diuber ngomongan Islam kaya itu sebab wong aku iman kowe yadkhulul iman fi qulubikum nang jero ati. Itu lah sehingga muncul Gusti Rasul jauh ngendikane kanjeng Nabi yang eneng wong sing oleh ngucap kalimat la ilaha illallah ucapan iku wujud setengah oleh ikrar janji boten enten pangeran sing hak kula sembah kejawi Allah niku terjemahane artine ora patek la. Jadi ngomong koyok niku mau ngucap koyok niku janji karo Gusti Allah.
Nah, niku makna dari kalimat la ilallah. Ucapan itu nek diterjemahkan la ilaha orang anak pangeran hak disembah. Berarti orang penyembah lihat ya Allah. Jadi itu ya. Lah, boleh mangkola la ilallah bingung doa doa mati. Sapa wonge ngucap kalimat la ilallah tapi ora sesuai karo pengakuan ngaku la ilallah pangerane kan apa tapi nyatane pangerane lihat. Lagi ada wong sing nurut dan tidak hilang di muqtadha. Jadi ketika orang berzikir, Gusti Allah mendengar dan melihat. Allah terus jawab, mari komunikasi tak dia aktif. Jadi kan Nabi kita kasih jiwa zikir, tapi Gusti Allah jawab, gor. Dan terus mari gor semuanya gor Gusti Allah. Sing nolak ikrar kita pengerane Allah nyatane Gusti Allah nolak kalau ngomong apa. Niku hadis Islam di muqtadha. Sebab apa? Orang tapi omongane. Nah, wong sing kaya niku oleh ngucap kalimat la ilallah niku dicacat bahasanya ditolak. Ya. Lam di muqtadha. Niku wong sing dipun sebat ucapane fa kaifa taqulu la ilaha illallah. Bagaimana engkau dan sirah ucap la ilaha illallah wa qalbuka kam ilah nang jero nek ati pangerane dia kaya niku lima taqulu ma lam taf'al apa sing ana sapa sira ngucap ora dilakoni ora bukti dari definisi. Mulanya nek kula bali orang ngaji kan pengertiannya nggak mustahil demikian. Oh ya tak. Akhirnya orang ini lo ngapain orang-orang pun ninggal kita betul. Bagaimana dia akan mengerti orang mau ngaji ilmu? Malah pada pol-polan pol 2 bulan. Niki sing berbahaya sehingga fatwa kiai-kiai sepuh itu mati-mati. Dikhawatirkan itu. Nah, boleh kita memiliki pun sebab maksud untuk memperkuat iman, pengaruh iman maring wong sing ana nang jero nek ati. Niki enek meneh. Wong Qur'ane wala mailun mati itu bagaimana dia itu mengucapkan kalimat la ilaha illallah, tapi hatinya enggak ada. Tidak ada la ilaha illallah. Mulane enten cara sing dituturaken, dimulakaken, diwurukaken kanjeng Nabi maring para sahabat, termasuk maring kita. Baik itu sejarah penalkinan itu zaman kanjeng Nabi. Sehingga proses perjalanan ayat wa asbabun nuzul mulai berlaku. Sahabat mulai ditalkin sausé temurun ayat wa qalatil a'rabu amanna. Baru penalkinan. Sehingga proses ketika terjadi penalkinan kanjeng Nabi dawuh maring para sahabat, ayo lakino mau takon. Sebab akeh wong pekelinge Gusti Allah mau ngucap kalimat Allah tapi jero pangerane liya. Niki boten dipahami. Termasuk yang bersangkutan Abdullah bin Ubay itu boten sadar. Yang tindakan ngucap la ilaha tapi jero pangerane liya boten sadar. Lha niki kejadian zaman biyen kanjeng Nabi Sugeng. Lah yen koyo niku saiki si anak yang dan kowe moya kok. Wong nabi si anak nabi ana wong bodoh iki kaya niku. Jadi kasarnya ngomong Abdullah bin Ubay bodoh karo kanjeng Nabi. Mulai dielingan ning Allah. Niki cara penjelasannya ngoten niku. Jadi boten pere-pere nek kula panjenengan ngaji ilmu nek wong pengen tujuane bener boten bakal bosen. Sebabnya apa? Wow, ya. Samratul dzikri buai wong zikir
niku oleh golongan zikir telu. Apa? Ulumuddiniyati, ilmu laduni, ilmu Allah sing diparingake maring siji kawula sing dikirim. Bukan oleh ilmu koyo niku ya. Nomor loro, Allah Ta'ala bakal paring min anwa'i warna-warnane asraril ghaibiyati, macam-macam rahasia gaib. Berarti ada koyoknya itu hebat, iya. Sedangkan perkara gaib niku bagian dari arkanul iman. Kayak itu ngandel perkara gaib, sing ora mlebu akal. Niku bagian dari iman. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladziina yu'minuuna bil ghaibi. Bagian dari orang yang mengaku dirinya iman kepada Allah antara lain ngandel maring perkara gaib. Perkara gaib niku apa? Sing ora mlebu akal. Sama kayak contoh ya pertanyaan kubur perkara gaib. Kurang tahu berdoa pun ngandel kita orang tu. Wa siratal mustaqim, malaikat kabeh niku bagian-bagian yang disebut tauhid, itulah antara lain iman maring perkara gaib. Lagi sebab oleh zikir untuk diyakinkan dari Gusti Allah. Warna-warna perkara gaib engko dikenapa kaya niku. Sebabnya apa? Sebab dengan cara zikir Allah Ta'ala memberikan tadi penjelasan perkembangan tingkatan maring iman niku berkembang menjadikan hayatul qalb, hidup urip sing dimaksud urip hati metu cahayane maring tauhid, cahayane iman. Yen mau anak imane niku muruh, sing dimaksud muruh dudu muruh geni. Muruh maring metu cahaya. Lah, cahaya ini untuk melihat. Namanya makrifat. Lah, bahasa makrifat niku ngenal ngawruhi. Lah niki roe sebab anak imane menjadikan mengetahui maring apa? Allah yang pertama. Lah pola penting maring Gusti Allah iso makrifat Allah panuduna. Wow, perkara sing gaib. Nomor 3 sebab dene oleh zikir wa tasyadu min anwa'il tajali, nakseni keagungane Allah. Apa-apa. Nah, kejadian bagian semacam itu Rasulullah SAW sudah dilengkapi ilmunya, termasuk proses ketika beliau mi'raj. Waktu perjalanan itu semua apa yang di dalam Al-Quran tadi perkara gaib disaksikan weruh wujude. Neraka Kanjeng Nabi wis seru. Kaya niku. Swarga nggih pun diweruhaken. Lajeng nabi-nabi sadurunge Nabi Adam diweruna. Kan wis pati. Nggo kaya niku. Lah niki sing asal usule memiliki ilmu sejenis niki mengko ditularna maring wong sing kaitane oleh zikir. Zikir silsilah tekan Kanjeng Nabi ki ngoleh kaya kowe. Amin. Mung protestasene berbeda, ya Kanjeng Nabi otomatis kebekpun. Dan ilmu-ilmu kaya niku Kanjeng Nabi sampai sowan ning ngarsane Allah. Namanya sejarah ini Sidratul Muntaha. Lagi wong zikir ruhnya nanti seperti itu, seperti perjalanan Rasul. Hanya kalau kita bukan seperti Rasul, bukan roh toksing langsung soal fisiknya. Gusti Rasul waktu mi'raj niku ora roh fisike sisa. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa.
Jadi Gusti Allah sing jenenge waktu Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku wau subhanalladzi asra bi 'abdihi mari kawula tegese termasuk fisik orang roetok. Perjalanan proses ketika beliau semacam itu untuk menjadikan bahan apa yang Allah Ta'ala berikan kepada Rasul sebagai misi utusan untuk menjelaskan tentang Allah, malaikat, hari kiamat. Kowe disakseni dingin. Dan itu antara lain. Jadi sehingga ketika orang seperti Rasulullah pengertian agama wis dianggap jadi Gusti Allah cukup. Orang anak dawuh liyane karep nabi-nabi boten enten pesan nang kitab mung Rasul tok. Sebab tanda wujud kesempurnaan ilmune lan manusia yang diutus oleh Allah namanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Quran. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam dinan. Niki ayat menunjukkan pengakuan Allah banget yang ngangkat. Mari derajat Kanjeng Nabi wis dianggap sempurna. Apa bae sing dadi kepercayaan pangeran mari Kanjeng Nabi nggo pusane apa cukup. Niku ayat medun sing temurun terakhir al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum. Lan insyaallah wis nyempurnake ing atase sira Muhammad. Nikmati piro-piro nikmat wal hasil boten enten. Niki wae sing kula aturaken gambaran. Semua diparingake Allah mari kanjeng Nabi. Ruh wujud apa ilmu termasuk mau gaib. Jadi kula panjenengan niki nalikane ngalap talqin kanjeng Nabi beda. Hakikate sing kanjeng Nabi talqin kita niki syariate sing mursyid niki. Mulane cara istilah ngendikane Sultanul Aulia ketika orang sudah melakukan talqin kemudian diamalkan dengan tepi syarat telu oleh talqin wal akhdulan oleh ngalap kalimat la ilaha mau min syekhin sahih sapa guru sing sahih ma'dzunun entuk izin sapa mursyid sebelumnya wal arifin billah lan dia orang yang ahli ma'rifat ruhnya dikenalkan oleh mursyidnya ketika diisi dengan pengertian. Mulane teori ini pengertian barang wong banget oleh tanggung jawab mari murid memberikan ilmu yang bukan terjadi proses seperti mursyid yang lain sabar wae kula. Sebab cobi penjenengan ilmu niki sing apa niki gambar. Nah kita betul-betul tulisan. Lah niki dengan petunjuk dari Allah beliau menggambarkan wujud manusia. Jasade karo roh. Kedine ngerti Allah sing mulang terbalik mana. Jadi kula panjenengan kula kan sing gambarna roh niku ibarat kaya mobil, ibarat mesin. Gerak ke fisik sebab ana rohe. Lah kula gambarkan ngoten niku sehingga posisi ibarat mobil sing jenenge mesin, mobil kuwi ya pirang-pirang ana seker, stang seker, rantai ketem. Namane karburasi, injeksi karburasi. Purna. Nek kula gambaraken ibarat mobil mesin, wow, bagian-bagian pondetinya banyak. Nah, begitu juga roh. Menurut beliau dipun sebar ruhnya itu ada 7 macam. Dan itu wong sing wis talqin apa ilmunya semacam itu muridnya supaya ngerti. Mulane primen kula panjang ngomongane ora usah
Tujuannya apa? Biar mengerti mesinnya kita macamnya anak itu. Lagi lokasi tiap-tiap ero itu mengandung kunci atau fungsi dewek-dewek. Setel beda. Kalau tangki itu ada bensin. Ayo niku setel karo stang setelnya sejen. Plat kopling sejen. Walhasil bodi sing wis jelas niku macam-macam begitu juga mesin. Jadi fungsinya yang pun sebab wow bentuk alus roh mau dipun sebab onderdeling itu. Nah, pusat onderdeling roh niku teng ati. Mulane ditalkin pertama atine dhisik. Oh ya niku sebab ibaratnya geraknya mari mesin niku lah dinamo. Setrum yang mengandung kekuatan menggerakkan beberapa ton. Niku masalah jadi truk gondeng sebanyak 2 niku dinamanya sampai nasi ya sama tapi memuat ya truk gondeng beberapa ton niku kekuatan singgo narik niku nang dinamo. Begitu juga lokasinya maring ati ibarat dinamo setrum yang diberikan Allah lewat Rasulnya kepada hambanya, kepada siapa saja yang mengamalkan. Gambarannya kaya niku. Jadi niku menggambarkan listrik ibaratnya roh niku sing anak imane nyala. Pusat daripada listrik niku cara teng Jawa Tengah, Jawa Barat, Pulau Jawa. Pusatnya niku teng Suryalaya, Banten. Angger tekane Tegal, anak gardu niku bagian sebab niku penyimpan setrum yang dari Suryalaya untuk disalurkan ke wilayah Tegal. Niku gambarannya kaya niku. Begitu juga pembangkit listrik itulah Rasul yang diberikan Allah kepada Nabi. Pusatnya niki nggo gambaran yang mendekati kepahaman. Bulannya pusatnya nang Nabi. Lah, ketika Allah sudah memberikan wujud yang disebut kekuatan imam niku wis pol-polan. Jadi yang kula panjenengan gambaran wau cahaya. Yang cahaya secara alami srengenge. Srengenge metu padane awan. Tapi orang kaya mampu pada ati cahaya yang tauhid. Kira-kira kalau ngomong kayak itu penjenengan ajak lalen ya. Srengenge pada belum apa jelas, tapi tidak seperti pada iman. Setiawan sinar bisa tembus maring saka betul. Betul. Tapi yang iman nopo mali tembok sampai kepada alam malakut tembus niku. Jadi jaraknya pira beberapa tutup aling-aling mampu niku sing dikarepna. Jadi kekuatannya maring cahaya iman wis kalah. Sehingga dengan kekuatan iman tadi ya digambarkan kalimat Allah wis lakamaning kalimatul ulia niku teng hadis kaya niku la ilallah kalimatul ulia. Nah wis kaya niku kalimat la ilaha illallah disebut dening dawuh Gusti Allah hisni beten ya lan uga dipun sebut naru lisyayatinil insi wal jin. Kalimat tauhid la ilallah niku merupakan genine maring setan. Angger setan ning kalimat Allah dianggap kaya geni. Budi angger kula panjenengan ibarate
setan wedine maring wong sing jerone ana leleng wae sebab geni mungguing setan. Ngoten niku. Jadi panas sebab wau naru geni. Wan nuru lil muwahhidin kaya niku. Nur niku cahaya. Obor bisa juga obor itu mengandung faktor unsur kekuatan. Niku pun sebab nuru lil muwahhidin. Nur bagi orang yang tauhid. Milo, bagaimana untuk menjadikan kita itu levelnya menjadikan nur cahaya? Ayo priki kula panjenengan koreksi. Apa tahu kita wis lopor? Bodalan sing diambak oleh kula panjenengan ngandele maring Allah sesembahane wis bodalan lakune. Apa ning liyane? Kira-kira pripun nangkep boten iki? Insyaallah. Wes. Yen wong obor laku, yen panjenengan ana masalah balik ke maring Allah apa maring utek? Masih utek. Dan ini berarti walaupun sebab wa kaifa taqulu la ilaha wa qalbuka kamin ilah. Niku akhirnya kaya niku. Sehingga peringatan dari Allah inna sholati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin ilah. Iya. Satemene salat kula lan ibadah kula mati kula lan urip kula balik ning Allah ilang pengertian. Jadi padane maring tauhid itu menjadikan suatu kekuatan sampai jaminan kalimat tauhid merupakan hisni benteng, tidak ada yang mampu ya merusak benteng ini. Aja mani setan, tambah malaikat, bebek bakal. Ayo, penjenengan tahu kita kanjeng Nabi, termasuk wong sing niru kanjeng Nabi para sahabat. Kowe mau perkara telu dikatok kena. Ulumuddin yadi wal asrari wa ibiyati wa tasyadu min anwa'i tajali. Ningali kula panjenengan sejarah sering kawula aturaken contoh. Ya. Perkara telu diwekenam mari mosok belajar zikir. Rabi'ah al-Adawiyah. Keduluran mana wong murid Hasan Basri, murid Abah Sepuh. Niku sing cinta banget. Anak tukang adzan kalau tukang sapu. Tapi umai tingkat mangkat haji kabeh. Kula heran. Sing cinta banget. Itu berkait mengkoyok niku tok. Sebab balik maring ilahi diyakini apapun yang dia hidup berpikir kembali kepada Allah. Nah, sehingga yang kula panjenengan pikir saat niku kula dijak cerita niku ya niku wow lah si kula nate tak akan kali jamaah merupakan sesuatu hal amaliyah yang dilakukan seperti orang muridnya Abah Sepuh. Duduk kiai dia begitu. Biasa. Sehingga ditugasi oleh Abah Sepuh ke murid adzan kalau nyapu masjid. Cara logika kok nanti bisa gawe omah mangkat haji. Angel. Cara akal. Dan terus dhewek ngajine mung maring abad tok. Ya, wis ngabrok niku koyo niku. Niku kok nganti koyo niku. Nggih kula mikir, oh niki bener. Perkara yang dilakukan oleh dia di dalam rangka mengamalkan zikir, loyalitasnya begitu tinggi. Sipun sebat hikmah. Nah, sehingga wujud sing oleh koyo niku wau terbukti perkara labete buwe wong pikir. Yaiku wau rahasia keagungane Allah diweruhna. Niku antara lain. Nah, kalau penjelasan ini
sing jenenge anwa'i warna-warna asraril ghaibiyati contohnya kayak Rabi'ah sing jenenge wong mis niku malaikat. Malaikat kan makhluk ke Allah sing ghaib bab digawe saka nur. Jadi ora bisa kalau panjenengan weruh durung tingkate. Lah niki diweruna kayak pelakurakan sahabat Ali di koyo niku ketemu malaikat Jibril tapi mboten paham. Yang malaikat Jibril wong nuntun otak. Lagi kok koyo niku dan ini diberikan kepada sahabat tok boten termasuk kepada panjenengan bisa. Amin. Sehingga makin bagaimana untuk mencapai perkara telu ulumuddiniyati ya. Terus anwa'i asraril ghaibiyati rahasia ghaib. Wow, sehingga disebab dikatakan oleh wong mau nak tingkatan zikir mengumumkan. Wow, ketika orang sudah tingkatan zikirnya sampai ke tingkat 8 sampai 9 disebut syahid. Lah, ki wong oleh bersaksi anane ngandeleni Allah. Begitu pula dimiliki oleh orang yang kaanak kataro. Kaya weruh wujude. Oh niku. Yang wis weruh wujude niku ora weruh, tapi sifat sing dimiliki dening sing anak niku wis ora ragu. Kula kan sering go gambaran awam. Ayah tot sampai nanti jam kiye wis tau beruntut boten. Dira wis beruntut. Tapi ngandelan antut. Orang tahu weruh tapi ngandel itu anak. Berarti ada barang sing ana wujude, tapi orang bisa diweruhi mata. Bona anak. Oh iya, kentut anak jebule bual. Niku wujude. Tapi orang bisa dideleng nganggo kacamata. Niku gambarane. Lah niki sing kaya niki wau dikupas nang ilmu toriko maupun sebab wong sing oleh makomatul dikirnya sudah sampai ke tingkat syahid. Contoh Rabi'ah. Syahid niki wong sing nakseni wujude wong mau proses sedurunge ketika dikire nikah. Dari tingkat yang pertama murid dilakukan amaliyahnya benar sidqi, orang ngomongnya salah bener ya wong pikir kayak mau bil butuh itame wadur bin syati sautin qawi wa biqol bin taqiyin mimma siwa pakan. Kayak bener ya wong pikir kayak niku praktek perkara papat wa fayadribul jalalati bi quwwatin nafsil mahmusi ila swada'il qalb, dirasakan di kerjaannya sampai terakhir ilmu itu masuk ke wilayah sir. Yang wis dirasakan bener-bener seluruh wilayah yang sing pitu kerasa dikira ilmu. Niki maca la ilaha illallah kalau terakhir illa Allahu niku. Jadi sebab wujudnya wong terasa sekali ketika mengucapkan la ilaha. Mantep penang sajroning ati wilayah latifatul qalb. Nah hati sampai tembus wa fi sirri anaqo. Wa hadis qudsi. Ya, sir niku wilayah hati yang paling dalam. Mau salatan kitab al-mahfusi ila swada'il qalb, swadah niku. Telung. Telung yang maring ati. Hati sanubari dan usir sajurunge sir niku pun sebab lub sadurunge lub sadurunge fuad baru qalb. Dadi wilayah hati nang jaba qalb. Lagi kalimat lillah yang terakhir sing upama-upamane komone sinan dunya ilang digawa mati bae ora ilang. Wis sebab bisa nambah kali.
Nah, mulane ana wong jengkel nanti tekan 2 tahun, selawe tahun sih. Sebab ke mau wis tekan mriku jengkel. Ayo niku. Jadi yang maca ana wong kalimat zikir tingkatan oleh zikir menjadikan cahaya yang tauhid ningkat. Yen cahaya yang tauhid ningkat, kualitas iman makin mudah sampai ke tingkat yang ke-9, masyhud. Orang yang menyaksikan sesuatu perkara apa yang diberikan Allah kepada hambanya. Ayat mau Robi'ah sing jenenge wong mise syahid. Nah, maksud perkara sing diweruhi niku apa wujude? Panganan. Oh ya niku. Lah panganan roti sing digawa niku wujud. Lah apa-apa sing niku pemberiane Allah wujud sing asale langkah dadi anak. Nah, niku proses perjalanan asyahid sing diweruhi niku adalah pegawaiane saka Allah. Niku dikatokna lah niki kaya weruhe wong is. Lah padahal wong is niku lungune malaikat rahmat. Malaikat rahmat. Lah niku ngente-ente dadi wong is. Ya, barang pun kaya niku perkara hakim sing diweruna niku ujian sing dikatokna kaya niku wong sing belajar zikir kok kenal ngertos kaya niku, tapi prosesnya berat. Ya, dalam pengertian berat niku menurut pandangan akal, ya, ada pandangan ilmu orang berat. Sebab apa siapapun bisa aja mene aturnya kiai aja. Kayak Robi'ah anaknya wong biasa. Kayak niku. Niku gambarane kaya niku. Nah, sing kaya niku wau asal apa sing dipun lampai upah dikire wau sesuai karo ilmune niku la manut maring mursyid. Wis saporok tok. Lah mursyid wau ilmune wau sing nuduhaken cara oleh menyangkut memahami dan meyakini pun enten. Nah, dadi aja males kaya iku. Nah, pun sedangkan pengaruh maring iman ketika orang sudah melakukan zikir, tingkat daripada orang yang menjadikan suatu zikirnya mempengaruhi tauhid niku core Imam Ghazali, wow, orang cukup ngambil mutok tapi bal bidauki. Zauk niku rasa. Berarti ketika amal rohnya itu niki sing dari kunci. Sumber asal dari seluruh aktivitas amalia apapun niku wujude roe niku nang zikir. Jadi ya zikir ora dikenal bagaimana orang amal nikmat. Oh ya niku. Sebab apa? Kullu syai'in, sebab ya sesuatu setiap barang sing anak alaihi inggalai ngatasai kuwatasi kubidunallahi sakliyane Allah. Apa bae sing anak sakliyane apa kita liyane Allah. Niku wau dipun sebat wa wasoni muka. Dadi yen ana wong urip gandrunge urip niku ora ning Allah tapi liyane apa duit, apa jabatan, apa bondo. Ki berarti pangerane niku sing digandrung. Oh ya niku. Lah niku pangerane. La yanfa'u tauhidun. Maka orang yang manfaat tauhid di sana ngaku iman tapi di sana orang yang manfaat ma'asyirkul qalbi. Kan pengakuan lisannya iman tapi artinya syirik, tidak ada manfaatnya. Sebab iman boneka hati yang cakap duduk tempat salah satu bagian ucapan. Nah,
Nek koyo niku la yanfa'u taharatu ora enek manfaate oleh dikir maring wong mau membersihkan kotoran. Nah, niku kula sering ngraosaken, iya ya, akeh temen ya. Sebabnya apa bisa aneh? Apa nanti memberi penjelasan? Ningali dasar Quran, artiku ibarat kayak waktu apos. Kotoran yang di dalam hati, kalau sudah melekat kotoran itu tadi ngumpuli waktu. Iya, niku digambarakan mulane nggo ngilangna kotoran ibaratnya karat tiyeng. Kowe emen ilang aja disuwi kaya nyusui piring. Ketik. Ya ora bakal ilang. Dengan kekuatan. Dan mulane teks iki wa faya trikul jalalati bi quwwatin nafsi. Niku maksudnya ya niku. Sekuat jiwa. Jadi tutup volume ruhnya. Sehingga efek dari ruh tebus tanpa disadari lisane suara sekuat kayak tentara nembang lagu perjuangan. Lagu yang dibawakan itu namanya lagu perjuangan. Secara otomatis dia tanpa disengaja itu akan bergerak lisannya. Halo bandu, mesti kaya niku. Ya. Jadi niku wae. Jadi yen umpamane kula panjenengan gambarane wong pikir kenang apa? Wow, bisa tekawin sebab pengaruh ruh oleh kuat ndadosaken wujude fisik kaya niku. Kaya wong numpang waula. Jadi yen wong nembang lagu-lagu Indonesia Raya, kok nembang kaya Bengawan Solo, gak ada orang makul niku, ya, niku gambarannya kaya niku. Nah, sehingga maupun sebab fungsi zikir untuk mensucikan kemusyrikan tidak ada manfaatnya. Jadi dosa sebesar apapun ketika orang mengucapkan kalimat lalu hancur. Syirik beda dilampai syirik karena iman. Boyo itu mulai kalimat sing paling dhuwur kalimat mulia. Nah, pun salah satu daripada labete kalawaku amriki pun sebab li'anna ghaflata tajri'uhu 'alal maksiat. Sebab wong lalai maring Allah buka ati pintune wong mau sebab dene nggo netepi maksiat. Jadi wong dadine gampang maksiate sebab oleh ati laka iman. Nah, yen anak imane saat niku kelalen, mulane ten mriki pun sebab li'anna al-ghaflata sa'tamane wong lali ya terjadi 'alal maksiyah. Narik ya. Wa dzikru yu'alimu 'ala tarkiha. Zikir dadi sebab oleh nulungi nggo ninggal. Nah, dadi nek ningali ilmu nek toreko dadi nek seneng maksiat wow lupa. Ngaku iman umpama imane anak tapi kelalen sebab imane nang ati langka. Jadi tidak akan mengeluarkan cahaya. Obore nanti nggo ngenali Allah langka, jadi peteng namanya hijau. Nah, niku. Jadi men koyo niku wae sebab la yanfa'uka ta'aratul qawla ma'a najasatil qalb. Jadi arane manfaatnya dikirim sebab membersihkan hati si kemusyrikan ora tembus. Nah, niku mila mugi-mugi agen kula panjenengan nindakaken amalan zikir kunci ya. Ketika orang sudah belajar sa'ise talqin untuk mencapai apa wujudnya li sa'adatil qudsiyah, kebahagiaan suci. Jadi kayak kajian saya sudah qudsiyah
bisa. Ya, laya sing jenenge koyo niku. Kadang jarang kaya sisa ora mangone emas. Wis kaya kowe kabeh makhluk muliakan Kanjeng Syekh. Nanti tekan asuh ben ngapulane ketika beliau ditamoni siji wali nunggangis macam cara ngomong Jawa Barat caranya apa? Siliwangi. Iya, tunggangannya macan niku wau. Lah niku nunggak macane dicacap weruh jarak kan diterkam asune nubruk. Lah wong asu karo macan kalah masalah. Ya mesti asu sing dipilih dening Allah kaya asu mlebu swarga sinten? Ashabul Kahfi. Tidak aneh itu. Lah mulane perkara sing jare Allah niku bisa, tidak ada perkara kesulitan. Semua jaga. Ya hewannya mah miliknya ada bisa dijaga. Mulai kan rasa khawatir. Di antara lain, kalau nanti muridnya Hasan Basri melakukan banyu wudhu jalannya nang dhuwur, ya atas apa bae kok dalam tinggal barang Hasan Basri weruh takon bisa kok nang ngisor suwe nemen. Ya kon jalanane sing gawe priben tase capek. Oh, kula tak pasrahkan Gusti Allah kejaga. Niku semonten. Ing dalam oleh pasrah maring Allah tawakale wis dadi sebab dene bulan orang akan rekayasa. Nah, niki belajar dari oleh kula panjenengan tikir nanti menjadikan tingkat oleh yakini termasuk sing selalu kehidupannya wong balik prosesnya sini insyaallah. Mungkin Allah paling inayah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau yang anis manake.